Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Oh, ngono. Acarane apa? Iki ya syukuran tahunan. Apa meneh? Iki ya pagelarane wayang kulit syukuran setiap tahun. Karena apa ya? Menyongsong untuk melestarikan budaya Jawa yang adiluhung. Oh, no. Iya. Tidak hanya itu juga Nak Dewi iki ya nek kene iki sowan ana bentangan. Wah ngempek eyong. Napak tilas suwargi bapak. Suwargi anu Widodo. Wah. Nek go rembukan Pak iki wah hawane go brebes wili kok. Nek Pak sing tak sayang kae. Wah, dan. Nah, Gusti Allah ki ya wis takdir. Arep piye meneh. Ya wis. Ya, dari mlakune. Ya dhewe iki ya sebagai putrane ya anu nguri-nguri kabudayaan Betawi. Iya, ning ya alhamdulillah. Sing nyungkuyung ku ya akeh. Sapa? Terutama Mas Garing Tralala. Ngono. Biyen ki aku nek nabuh ning melu dalang-dalang kae iki nek kepanggih Mas Garing Tralala ki. Le kapan wayangan? So tak apa jenenge tak dageli. Sak bayar-bayarane. Oh nggih. Sendika dawuh. Wah, lagi iki lho dagelan ngendikan ngoten iki. Wah. Nek ngoten niku wis ora tanggep Mas, bapakku. Mergo ya anak yatim. Sapa wae nek sing tak celuk Pak. Kuwi ya bapakku. Ora guru mergo kuwi ya Mas Bopo Roger, ya bapakku sing ngger tak dhewe ning kene lho. Iya, matur nuwun banget. Iya no. Ya alhamdulillah. Ya saka Gusti Allah ya isih para warga isih kemutan kelingan ora dhewe. Iya. Tidak hanya itu juga. Ya katakan MC kondang Mbah Bancet saka Sukoharjo. Desane Polokarto. Itu juga MC, juga pambiwara, juga dalang. Nek nyandi-nyandi ki aku ki ya dijak nyandi-nyandi. Aku iso mbiwara ya Mbah Bancet kuwi. Ono. Dan para seniman uyoga kita itu mitra kerja. Sebutannya mitra kerja. Menghargai aduh iso kaya ngene iki ya mergo para pengrawit ora gur kuwi meneh yo mbokku ibu tercinta. Wah. Seneng aku. Ibu ya mugi-mugi diparingin sehat bagas waras. Amin. Wong ya April ki ya rekake arep rabi. Ora rekake. Takdire jodoh. Iya, jodoh pasti wis. Wah, moga-moga ya jodohne amin. April, Gong. Iya, April. Tanggal pira? So tak kabari. Karena aku waro-waro kan ada teko ngono ya malah beneran. Beneran no. Wah ya syukur. Tanggal 9 karo tanggal 12 April. Wah. Wis rajok kan. Wayahe anu ngedu. Ngedu apa? Ya ngedu pitik ro jago. Ngedu jago. Piye? Ya wis ngono kae. Kaya adate. Wong ya rabi ku ya anu kok ibadah. Iya ibadah.